Raden Werkudara iku putrané Dewi Kunti lan Prabu Pandhudewanata. Nanging Werkudara sejatiné putrané Bathara Bayu lan Dewi Kunti. Werkudara uga diarani Balawa, Bratasena lan Birawa. Dhèwèké iku sedulur tuwa nomer 2 saka Pandhawa. Werkudara iku putrané Bathara Bayu. Mula dhèwèké duwéni daya ngendhaleni angin. Werkudara duwéni sedulur tunggal Bayu yaiku Anoman, Garuda Mahambira, Limon utawa Gajah Setubanda, lan Pulasya sing tilar donya ing badan Anoman sadurungé perang Alengka jaman Ramayana. Raden Werkudara kalebu salah sijiné anggota Pandhawa 5 kang nduwèni kasekten gaib sing ora ana tandingané. Dhèwèké duwéni anak lanang sing misuwur banget ing donyané wayang. Raden Werkudara kagungan putra 3 ing menika Gatotkaca, Antareja lan Antasena. Werkudara duwéni watak gagah, prakasa, tekad kuwat, tabah, manut, jujur lan wicaksana. Iki crita bab Pandhawa saking Ibu Kunti lan Ibu Matri. Kanthi Rama asma Pandhu, putra cacahé 5. Puntadewa, Werkudara, Arjuna, Adinakula Sadewa, urip rukun tansah asih.